ましょう。
Ya aku orang lewat kali dari sana ya bro. Laura. Lewatnya ngendi? Lewatnya Kebon Jeruk, Jalan Panjang. Langsung Jalan Panjang. Metu pintu tol Kebon Jeruk. Langsung ke Doya. Ya langsung ke Doya. Jalan Kebon Jeruk. Arep dandek nang ngendi? Ngomong bae dandek nang ngarep gereja Grand Garden, ngono bae primen ngono. Madeg nang gereja Grand Garden sing bengi dewek lewat kae. Ora ana ngabari nek keluar tol. Nang cepat. Ngono man. Madeg nang kono apa kepriwe ngono enake. Angger mune isih suwe. Rumbrang mobil. Kira ke John? 14 eh? 15 baik lampu merah, bro. Iya.